Wah niku tansah mengkono-mengkono azkarin abdiyatin ini dungo-dungo zikir-zikir doa ul khidir utai dungo ini Nabi Khidir. Nabi Khidir termasuk wali abdal sing ceritane jare gak bakal mati sampai besok nyampe dino kiamat, tapi uripe mencolok putra mencolok putri. Nabi Musa be nalikane mentang-mentang ditakoni anak buahe, Nabi Musa kok ono wong pinter kaya sampean, nopo ono wong pinter ngungkuli sampean ka ono? Jawab e Gusti Allah ngendika Musa, kon kliru ngomong iku ono. Sinten Gusti? Khidir. Wah, Gusti kok kowe meguru Nabi Khidir. Ndoleki sampe elek Nabi Musa. Petok-petok malah gak lulus bisa ujian ya. Nabi Musa gak lulus ya. Gagal. Oleh telung perkara ya, wis gak iso terus. Wa Ilyas, Nabi Ilyas alaihi masalam takulu ngendika sapa sirahu ing doa. Doeng dungo salasan ping telu fi kuli sopahin saben-saben esuk wa masaan lan sore. Ben esuk sore diwaca ping telu ini. Apa dungo ini? Dungo nabi bismillah masya Allah la yasukul khaira illallah, ora bisa nekakno ing kebagusan kecoba Allah. Bismillah, Masya Allah, la yasrifu su'a illallah, orang bisa ngeduhakan yang kaelean kejubu Allah. Bismillah, Masya Allah, makana min nikmatin faminallah, makana min nikmatin faminallah. Ini mana ini satu bulat ya. Iku kena ngene mau tahe barang kana ka ono mamin nikmatin songo nikmat iku faminallah, kabeh teko ngersane Allah, kabeh nikmat teko ngersane Allah. Bismillah masya Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti wong-wong torekot kabeh roto-roto moco dungo iki bismillah masya Allah kene biyen tau moco terus aja lali gak tau moco. Ayo diwoco iki iso ndadekno sama cepet dadi wong sing sen sukses urusan dunia akhirate diantara dungo iki. Bila perlu jarung Jawa dipasangnya dilakoni sak minggu gak poso gak apa-apa diwaca ben mari sembahyang tuang sampai tengah wengi. Biasa dadi ana terakhir malam Jumat aja turu sewengi diwaca sampai pagi. Gak leren-leren nek telung dina ya Selasa Rabu Kamis malam Jumat diwaca sampai pagi. Kudu ngecek mandi carane kaya ngono iku pomong sampean nganggur nok pondok ape la apa taca timbangane turu-turu diwaca suwenge aja leren-leren. Itu ngomong andine setengah mati yen pesene kiai ku seeling aku biyen ojo pisan-pisan kon lali maca iki saiki lali. Biyen gak. Biyen lak pengangguran kaya sampean. Ngene sering nglakoni donga ngene iki ya carane ngono mau. Carane nglakoni ben sembahyang diwaca sak pegeli. Terakhir diocos wengi kanggo meleane. Iki carane ngasah-asah donga supaya cek landhep cara bendu. Wa akhraja Abdullah ibnu Imam Ahmad fi Zawaidi Zuhdi. Pokoke nek kapan takon donga gak le takon aku lho. Takon sampean lho, ono tak takon tak piso iki. Wis gak ngurus. Tak napa iki dungane rek ngene wis takon iki nek wedok takon sampean sampean kudu tanggung jawab lho nek ana wong ngrungokno terus gak iso takone nek wedok ring sampean sampean kudu iso jawabi. Donga sing diulang menika lho mak dina Senin kek napa
Iya, no tak bisa. Kono rencana nang kono. Ceritakan aku. Si kita masuk mana? Ya riapin asai aman songo zakarau. Kang rano sopo mandu ing Yahya. Kolang diko sopo mandra karo. Tolapa Musa jaluk sopo Nabi Musa alaihissalam mirobi songo pengirane Nabi Musa. Hajatan yang kebutuhan. Fa'at to'at mongko lambat opo hajat. Nabi Musa jaluk Gusti Allah, jaluk ring Gusti Allah siji yang kebutuhan. Kok gak teko-teko? Ya ada apa ini? Biasanya njaluk cos plengok gak teko-teko, lambati setengah mati. Fakola mongko ngendiko sopo Nabi Musa masya Allah. Loh, iku mau bismillahirrahmanirrahim masya Allah layak syukur khairu ya Allah. Faizan dumadaan hajat itu kebutuhannya Nabi Musa bayi naik itu ngarepe Nabi Musa. Baru Nabi Musa moco dungone Nabi Khidir mau. Yaiku masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim masya Allah layak syukur khairu langsung jenggelek no ngarepe. Lha iki lho sampean pengin dadi wong dungane mandi iki diwaca, diwiwiti wiritan piro ta paling-paling mek 2 menit. Diapalno diwaca esuk sore. Iki Nabi Musa iki. Gara-gara jenggelek tapi kabeh aku drama lho ngene iki. Kanggo sampean kabeh. Fasa alamu kotakon sopa Musa rupawing pangeran Nabi Musa dari kaso mengkono-mengkono hajatu bayan adai Gusti kulam jaluk pirang-pirang dino boten saman paringi bareng kulam moco dungo bismillahirrahmanirrahim masya Allah kok langsung jenggelek saman paringi enten apa Gusti fa'auhamu kepareng wahyu sopa Allah ilai marah Musa ya Musa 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 ama alim tak ono to ora ngerti sira ana kaulaka sak temene pengucap sira masyaallah iku anjaha matalabta bil haid ki anjahu mata anjaha ana kaulaka masyaallah iku ma sholat tabil haid anjahuma ya anjahuma oleh sukses sukses yang barang tolap takang jaluk sirobi lantaran ma al haid yang biro biro kebutuhan kebutuhan dawi Gusti Allah Musa pengucapmu bismillah masya Allah iku luweh dadi no opo sing pok jaluk langsung sukses.